Para sutresna budaya basa Jawi, sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Cerita Cekak. Anggitanipun Sus S. Harjono. Kanthi irah-irahan Prau ing Segara Madu. Pitulikur taun kepungkur nalika aku entuk surat tugas pisanan mulang ing tlatah pinggir alas ing kabupaten. Jebule wis meh 30 taun anggonku mulang. 7 taun lawase aku ngabdi ana ing SMP sing adoh saka kutha. Jarake meh 30 kilometer. Dak laju PP 60 kilometer. Ana kono aku mulang bocah-bocah sing nembe lulus SD. Bocah-bocah kuwi akeh sing asale saka njero alas pinggiran Kedung Amba. Akeh bocah-bocah anggere pendak dina pasaran, akeh sing padha ora mlebu menyang sekolah. Aku wektu kuwi isih bujang, durung duwe bojo. Dadi perhatianku full marang sekolah panggonanku mergawe. Wektu kuwi uga ana Pak Guru baru isih nom-noman, lagi wae diangkat ana ing sekolahku. Aku karo dheweke kekancan amarga sak panggawean. Jenenge Wahyudi, Pak Guru BK. Ya jenengku Pertiwi, Ika Putri. Aku asli daerah Kedung Amba. Wahyudi kanca biyen jaman SD, asli saka daerah kono. Sasuwene suwe aku kerja banjur kenalan karo Wahyudi sing saiki dadi kanca ing pamulangan. Kadang ya guyon, nanging kadang ya padudon cilik mung merga kerjaan. Biasa aku merga isih enom sok kadang isih disebut Mbak, nanging akeh-akeh padha ngundang Bu. Yen aku ya ngene iki Bu, asli desa, anake wong tani. Pak Wahyudi njelasake wektu kanca-kanca sekolah padha silaturahmi ana ing daleme. Awan iku Pertiwi karo tim BK SMP home visit ana ing daerah Ngiritontra, isih ing tlatah Waduk Kedung Amba. Akeh banget murid-muride Pertiwi sing asale saka daerah pinggiran alas Kedung Amba kene. Bu Nuli, niki Fitri kelas 9E Alpa melih niku Bu. Sampun 3 dinten niki mboten masuk. Bocah seragam biru putih iku maju karo nuduhake absensi marang waline. Sawise adzan asar kumandang, Pertiwi lumaku ngiringi dalan setapak ing pinggir Kedung Amba. Saben sore dheweke seneng lenggah ing mlumbang waktu, nyawang banyu sing ngrembaka kaya kaca nglantarake langit sore abang. Ana swasana tentrem nanging ing sajroning atine ana gulung rasa ora tentrem. Wahyudi kanca jaman cilikan biyen saiki kerep ketemu. Dheweke nom-noman kang sregep,
anake petani sing omahe durung adoh saka waduk. Wiwit pembangunan Kedung Amba nganti tanah warisane wong-wong padha kelangan sawah lan omah. Nanging saka kono jalinan antarane Pertiwi lan Wahyudi saya nyawiji. Tiwi, ujare nalika lungguh jejeg ing pinggir kedung. Kowe isih kelingan wektu mbiyen nalika kita padha ngarit suket ing sawah kono. Saiki sawah iku wis dadi segara banyu. Pertiwi mung mesem tipis. Aku isih kelingan, Yud. Saben panggonan iku nggawa memori. Senajan lemah ilang nanging pangelingan lan katresnan ora gampang sirna. Wahyudi nglirik mripate, nggambarake rasa jujur. Aku ora mung kangen sawah, Tiwi, nanging aku luwih kangen karo kowe. Aku pengin katresnanku iki ora kaya omah lan sawah sing kebanjiran, ilang kegawa banyu, nanging tetep jumeneng nganti kapan wae. Pertiwi kaget, pipine abang, nanging sajroning ati dheweke wis suwe ngrasakake rasa sing padha. Yud, pangandikane lirih. Katresnan ora mung mbutuhake ati, nanging uga keberanian, perjuangan. Apa kowe siap ngadepi urip anyar tanpa sawah, tanpa lemah, nanging karo aku? Wahyudi mantuk temenan. Aku siap, Tiwi, nanging syarate mung siji, kowe tetep ana ing sisihku. Amarga yen ana kowe, aku ora rumangsa kelangan. Sore iku angin semilir ngusap rambuté Pertiwi. Saka kaduan cahya srengenge nyawiji karo banyu Kedung Amba. Kaya nyaksekake janji loro enom sing lagi nguncalake rasa. Lan nalika banyu Kedung Amba terus ngrembaka, nglebokake jejak lawas katresnane Pertiwi lan Wahyudi dadi jejak anyar sing ora bisa digusur dening wektu utawa banyu. Saben wengi Pertiwi tansah miling-miling omongan ibune. Tiwi, aku ora setuju yen kowe cedhak karo Wahyudi. Dheweke anake wong tani sing saiki wis ora duwe apa-apa. Uripmu bakal sengsara angel yen terus karo dheweke. Ukara iku nancep kaya eri ing atine Pertiwi. Dheweke ngerti wong tuwane kepengin sing paling apik. Nanging apa urip mung kudu diukur saka pira sugih utawa gedene bondo lan warisan. Wahyudi sing krungu kabar iku dadi guyub nesu lan lara ati. Ing sawijining sore ing pinggir Kedung Amba, dheweke kandha karo Pertiwi. Suarane krasa gemeter nanging teges. Tiwi, apa tenan kowe bakal nuruti karepe wong tuamu lan ninggal aku?
Aku wis ora duwe apa-apa kejaba tekad lan katresnan kanggo kowe. Pertiwi ngusap mripate sing kembeng banyu. Yut, aku ora bakal gampang nyerah. Nanging kowe ngerti dhewe, wong tuaku pengen aku duwe urip luwih becik. Aku kahanane kaya kecemplung ing antarane rasa tresna lan pangajap keluarga. Dewi, apa urip becik iku mung saka bondo lan kalungguhane? Aku bisa nyambut gawe, bisa berjuang, nanging aku ora bisa urip tanpa kowe. Wahyudi nyekel tangane Pertiwi kenceng. Pertiwi nyawang pasuryane Wahyudi. Katon rasa tulus lan tekad sing ora gampang obah. Nanging ing pikirane tembung ibu lan bapake isih ngemu bobot gedhe. Bengi iku dadi wiwitane konflik. Pertiwi kebak dilema antarane nuruti wong tuwa sing wis nglairake lan ngopeni utawa ngetutake katresnan sing sejati saka Wahyudi. Ing pinggir kedung amba swara banyu kaya nyekseni geger ati loro enom sing lagi diadepi rerintangan. Katresnane kudu perang, ora mung marang jarak lan wektu, nanging uga marang restu keluarga sing durung bisa diraih. Sawise pirang-pirang dina gunjang-ganjing, pungkasane Pertiwi krungu ukara sing ngegena atine. Dewi, bapak ibu wis nemtokake kowe bakal dijodohake karo Mas Darmawan sing keturunan trah Rembesing Madu. Darmawan perwira lan duwe jabatan dhuwur. Bapake ana ing Kodam, dheweke sugih mapan lan bisa njamin masa depanmu. Kabeh kaya gluduk ing awang-awang sing dadak nyamber. Atine Pertiwi kaya dicuwil-cuwil. Dheweke ngerti sapa Darmawan lan ngerti menawa katresnan sejatine dudu marang wong iku, nanging marang Wahyudi. Aja kurang pangapuramu. Aku wis jodohake wong tuaku lan ibu bapakku wis nampa lamaran. Ana rasa gela amarga Dewi kesusu nampa Darmawan. Sajane ora pati srek ana ing atine, ditampa marga mung kanggo nuruti lan nyenengake atine manut dawuhe bapak ibune. Bu, jaman wis beda karo mbiyen, Bu. Bobot bibit bebet niku pun boten jaman, boten berlaku melih, Bu. Dewi nyoba mbangkal marang ibune ben ora sida jejodohan karo Darmawan. Ing pinggir kedung amba, Pertiwi pengin ketemu Wahyudi kanggo ngucapake kabar pait. Yud, suarane lirih. Tanku ciwa. Aku wis ora duwe pilihan. Wong tuaku wis njodohake aku karo wong liya.
Wahyudi kaget. Mripate abang lan pinggirane ngembang. Oh, apa kowe bakal manut Tiwi? Apa kowe gelem ngorbanake tresnamu mung amarga bondo lan karepe wong tuamu? Pertiwi nangis. Banyu mata mili kaya kedung sing kebak banyu. Aku ora ngerti kudu piye, Yud. Aku tresna marang kowe. Nanging aku uga anak sing kudu ngormati wong tuwa. Adikku kaya kecemplung, sesek ora bisa ambegan. Wahyudi mung meneng ngadep segara banyu kedung amba sing pancen amba. Angin semilir nggawa swara atine sing remuk. Yen kuwi sing dadi pilihanmu, Tiwi, aku ora bisa ngoyak luwih adoh. Nanging percaya, tresnaku ora bakal sirna. Yen kowe dadi bojone wong liya, aku isih tetep ngadoha kabegjan kanggo kowe. Pertiwi nyekel tangane Wahyudi sepisanan lan pungkasan. Sadurunge nasib misahake. Yud, senajan badan ora bisa nyawiji ing cedhakmu, tresna iki ora bakal ilang senajan wektu lan jarak misahake. Sore iku srengenge surup ngrembaka ing tanyu kedung amba. Dadi saksi janji loro enom sing katresnane kudu dikorbanake kanggo ngurmati karepe wong tuwa. Lan ing saben gumebyar banyu wadhuk ana swara lirih kang nggawa kenangan tresna sing ora kelakon nanging tansah langgeng. Pertiwi pamitan karo kanca-kanca warga sekolah. Pindah tugas ngetutake bojone tugas ing daerah liya. Karipta dening Sus S. Harjono. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor 56 tanggal 18 April 2026 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Nuwun.